Legegek sadulita mel. Kula nuwun sewu Ndara. Mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidine kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Etunganipun ingga dinten sakmangke sampun wonten saptawari kelenggahan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Ndarawati kaliyan Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den Sinuwun Ndarawati. Ya jagat mangestu para wayah Bathara jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung Pudyastawaku wae katura marang Kyai Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika Ndara. Iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun Sinuwun Prabu Baladewa. Yo Kakang Semar tansah pinanganing kawidadan ing sambikala praptaku adoh saka Rubeda. Aku ngaturake salam taklimku katur kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi asung pambagenipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing ngraka ing Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing ngraka kunjuk ngeso paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggenjengan ndika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawonok-nok nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka ing Dwaraka dinten sakmangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karang Kadempel titik lenggan sakmangke Koko Prabu Baladewa sesemban kula. Jagat pasaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewa kuwi Yayi. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna sawanipun ngraka wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Handadosaken gumun raos sing manahipun ing ngraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ing ngraka kula aturi nampi Yayi. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggenjengan ndika lenggah Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sesemban kula. Kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura Yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adi Njodipati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang luwih-luwih. Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan Kadang Ndarawati tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kelawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandhang kalumputan? Apa pancen aku nandhang kleru? Yen to pancen aku luput, yen to pancen aku kleru, kleruku mapan nggo endi, luputku nggo napa?
aku saguh nampa pidanane. Kena apa kowe ora gelem nampa sembahi Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara, piye? Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ingkang wajib sira sembah kejabamu Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja ka jamak lumrahing titah sawantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahi Werkudara. Mula lah kok kadingaren temen sira siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahi siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati. Mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning nata Ndrawati, sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun Kakang minangka tinemu werda siadi taruna pangestu ning pun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Kowe ora saguh nampa sembahi Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahi bocah enom mengestanana ora bakal ndayani apa-apa pangestumu. Mula gandeng ora nampa sembahi Werkudara, aku ya ora sudi nampa pangestumu. Ngono Dimas, yo. Mula ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku. Werkudara, piye? Aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi kalawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggalih pun Kakang, sembahmu tak tampa, pangestuku tampanana. Wenehno kono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembahi Werkudara. Ora tak tampa. Lemu nampa kanthi rasa kepeksa, mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis Kresna. Ora usah dadakaken gunem. Iki mengko lamah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tampanan sembahi Werkudara. Werkudara? Nggih. Ya to. Tak tampa sembahi siadi kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang, pangestu ning pun Kakang tampanana. Yo tak gegem dadiake jimat. Lah rak ngono to. Ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak dipercaya tekan ndi-ndi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Ya wis kagol-kogel kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem. Inggih Kaka Prabu menika kala wau namung kira gegojekan. Antawisipun kula lan kadang kula pun Werkudara. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura bule kakangku. Wah, bule ora semaur. Kaka Prabu, piye? Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah pancen tak jarak. Lho, sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Bule iki cirining pun Kakang. Mongko jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa, asmaning Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirining pun Kakang, kuwi sirikaning pun Kakang. Mbok yo ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to? Kok bula-bule. Werkudara, Nggih. Mbok yo aja marahi to, Yayi. Bule kuwi sirikaning Kaka Prabu Mandura. Kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikaning Kaka Prabu. Kaka Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatara asmaning Kaka Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule. Njaluk tulung balenara ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bula-bule. Baladewa kakangku, piye? Yen pancen kowe ora saguh diundang bule, aja ora trima karo Werkudara, ning ora trima karo sing gawe urip. Merga wong urip ana alam padang kuwi tumrap Werkudara, bungah, susah, bejo, cilaka, sugih, miskin, kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngeling ngono, uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kowe mung satrema urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule, kok sajae kowe ora trima. Yen ngono ora percaya marang pangawasaning dat kamur wengdan. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pangestuku tampanana. Yo, tak gegem dadake jimat. Kaka Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana. Yo, pangestuku tampanana Janaka.
Lho pundi nggo jimat paripindayana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngersa paduka Sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keraya-raya rawuh wonten ing Karangkadempel. Kakang Semar. Mestine kaget penggali ingsun. Nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ning Projing Ndarawati tumuli nganti kalawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung. Ora ana baban ingkang menanga ngging semendhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karangkadempel. Mula daya-daya nata Ndarawati sowan marang Karangkadempel ingkang wigati nanjehake ana apa Kyai Semar. Dene nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari klungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karangkadempel. Yen pancen keparengake nata Ndarawati ngawuningani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Nuwun sewu Den. Kula matur kali sampeyan sampun kinten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klenthak-klentu anggen kula munjuk atur kajenge Sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun Sinuwun Ndarawati. Ya, yen pancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karangkadempel ngantos ingkang Raka Ndarawati jinawil dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon boten. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karangkadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta menika awit kanugraning Hyang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta. Sakmangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta. Tumuli dinten sakmangke estunipun kula kaliyan kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta. Mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karangkadempel menapa ta sababipun niatipun ingkang rayi punta sakadang anggen kula nedya ambangun negari Ngamarta menika boten kawiwitan saking kutha goro negari Ngamarta. Nanging kawiwitan saking Karangkadempel. Jernyatanipun Karangkadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar? Menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumulung ing Rembag Pandhawa nedya mbangun Karangkadempel miwiti Karangkadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged ngalimbar dumugi ing negari Ngamarta. Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karangkadempel jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat. Ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi prisa dhateng Raka Ndarawati. Jernyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Ndarawati menika bebasanipun kali-kali ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Ingkang boten saged dipun pisahaken. Nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu boten anjawil dhateng ing Raka. Tumunten sowan dhateng Karangkadempel. Menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dhateng Raka Ndarawati. Mangke riyin. Linambaran penggalih sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos
keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur amargi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa Sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong. Kula menika namung pamomong. Mestinipun Sinuwun Punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kaliyan Sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun Nata Darawati. Menika mangke ndak boten prayogi, menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur rembak ingkang sampun aturaken dhateng Paduka Sinuwun Darawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar, sing ikhlas, nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng Sinuwun Darawati merga Sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamrihipun Sinuwun Punta menika mangke sageta malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho Sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara. Wekasan ing kemapan wonten ing Pradesan Karangparden wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa mrenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel mengkono Kakang Semar nggih ning nggih niku dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken Sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujulan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhak. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumpenan jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak ning yen ora inggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal luncat niki sasmita sing kula tampa malah sak mangke kepasang Yogya katuju ing ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upami mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa. Sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih Sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobane Hyang Mahanasa. Upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa Sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca
Sikrong Raden Awang Sesongko Nalendra Mbak Marwa sing sang Katri Gumulung Katri Gumulung mangrempak ing wadya Kurdo kurore kagiri kiri Ro nanggono magawe gelari rawang wang Sido madyaning padukan Karang Kadempel nalika semanten sami midhangetaken pandhanipun Kyai Nayantaka nadyan sedaya kawula ing Karang Kadempel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya dadak sakoling mangke kawiti ngagedher madyaning sak jawining padukuhan kathah para kawuling sami alok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel hakarya jingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kanggo samya kawula ing samya gantung sibo mangun mbae para kawula kanca piyak-piyana daya minggir dalu-dalan iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandak blegujuk suaru gembel, Semorante. Hawela. Oh iya Semar. Slamet tekaku, ora nemulang swiji apa Semar? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora let pangestuning Begawan Durna tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Lho, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Ndarawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidatane ring sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Ndarawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura.
sampun kula tampi Bapak Penemban Durna dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Wah, Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak Tampanana ya ngger cah bagus. Yo tak gegem dadiake jimat prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak Tampanana ya Permadi. Kula pendinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ya kowe reng sing tuwa urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya ta? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Durna. Konding Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Penemban. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patosa ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Penemban. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuga Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa-napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Wis teh yo apik. 7.000. Wo, didol Bagong. Nek kopi 8.000 sendok anu gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Penemban. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha nggudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman welaking Jawata, ketaman pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangis dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung 3 kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya.
Mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawaking Nalendra Ngastina, minangka utusaning Nalendra Ngastina, aku iki pengen boyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra Negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora glelek? Kowe sowan ning negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nek Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirek. Gong, arep diasake kandang kirek kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirek. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ra masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kirek, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis? Pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kita mung sedhela. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampano ning Ngastina sak teruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk branda Prabaya picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa, aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye?
Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lair batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng mboyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kalih derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lair batin pun niku mawon. Arepa kula teng Ngastina kebekan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sakliyane derajat pangkat brana picis, matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Durna panalingane lumajaring ratri denenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mastaka kabuncang mungging wana, mastaka kabuncang mungging wana ing gandhok blegudu suaru gembol semorante hawela ketoke omonganmu ki seklimah, ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala. Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedhi bal 17. Kowe iki meng wong kere, kowe iki meng wong elek, kowe iki meng Panakawan. Lah kok kowe drangep-drangep ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina.
Yen Durna Sengkuni lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen pancen kaya mengkono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah kangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking Karangkadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau, Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina, manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamaning urip. Mengke ndak ora prayoga. Ora sandhasake gunung tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane, ning Karangkadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tak nengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Karangkadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karangkadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karangkadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karangkadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karangkadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Rasa sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban, lho iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat. Nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku ki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono arek wangi karo bapakmu mesti tae wangi.
Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ah nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik cek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan sing tak wedeni apamu. Oh, gancak bleguduk suwalu kembal Semorante, hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng to iki wis dadi kingkut bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Ha iki. Blabar waja kentheng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Ah metu njaba jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, wani metu njaba ayo kowe karo aku. Apa sapa sing tekan wani? Ha? Metu njaba lan tututi Begawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe sing nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbok. Caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagas saka aku to? Heeh. Lah ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita Sukalima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku? Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci,
mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampean ra krungu, sampean teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeplak cangkeme. Cangkemmu kowe. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Koko Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti kok. Wah, edan wae wis ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko sing yaene. Nganggre esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani mir. Sapenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampean minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel, nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Nggone bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, wareg mangan wulu wetu Karangkajempel. Kok bumi kelairane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelairane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka wae ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna tak idak? Kondur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbok. Lho. Iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelairane. Nek enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkajempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karangkajempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimurpi Karangkajempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dikandhakake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhakake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye kok? Sapa sing jotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to.
Durna bingkem, heeh. Seret ning nggon sepi tutuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, men gemes aku. Nendi arep ketekan Durna mesti geger, nendi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas marang tak putunge, Pak. Wen bawa hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelairane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kadempel. Itu nun aja njotosi Durna nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara iki kok padu kok musuh Panakawan demen kewirangan. Ya Ji, menawi ngaten samangke menawi sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menawa paduka supe dhateng watak wantun ing Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten ajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang ana Panakawan ya. Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku. Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Baranga, Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. lah rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe rasa tumandang kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukan badhe kula bibaraken sakmangke menawi rubeda ing tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning pananggilan, Pilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa, candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma.
Sang Rakyana pateh undanging Prawadya Bala kok sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kandha mawarna Pindha Jaladryana Sri Kawuryan Koko Prabu ingkang putra ngrahipun Setyaki kula Cemadung dawuh Koko Prabu ingkang putra pun Gatotkaca Cemadung dawuh Wanadyan ingkang putra pun Antarja Cemadung dawuh Pakdhe ana dawuh apa Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sangganing para putra-putra kabeh. Setyaki wonten timbalan ing dawuh. Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan ing dawuh. Antasena piye Pakdhe? Wektu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sangganing para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti kelakon nggone miwiti ambangun babak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan. Rawuhing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhigani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni. Yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak wis padake Bagong wis mlayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong, Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabejaning Punakawan iki mau nek ora tok wales sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Punakawan liyane. Lajeng parempat duka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandhang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala. Mbok singire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki benjang menapa nggih po pangkatipun ingkang putra Pringgondani benjang menapa pangkatipun ingkang putra Jangkar Bumi benjang menapa ora ketang sambung ngobor cara lintang mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh aku mangkat dina iki ya Pakdhe ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
panalingan remajaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda kandhak blekudu soal gimbal Semarante hawala syukur nger syukur anakku murid anakku siswa Nalindring Pageralun Prabu Jayeng Sekti mriki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya monggo yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindring Pageralun supaya kinarya jejaka yen ta ana bobol boroting lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu lajeng parengipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya sebabipun menapa penemban anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan pancen wong sak kepenake dhewe wani nantang karo Begawan Durna wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna nganti kepetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna aku mundur sapadya balaku ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna aku mboyong Semar Badranaya wah kemewat ingkang nami Bagong menika piyantunipun kados menapa kowe urung tau ngerti nek kowe ngerti mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna wujudanipun kados menapa wis ora usah dadak tok gagas wujudane ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane mula Jayeng Sekti wonten timbalan wadya balamu ketapke para paduka ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar sirnakno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus mekaten penemban menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikane menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe matur sembah nuwun tanpa pepindhan menawi mekaten kelirana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karang Kadempel ning sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel klebu Nata Ndarawati lan Nata Ngamarta uga wis mapan ning Karang Kadempel mula sing prayitna ngati-ati aja gegabah karo wong Karang Kadempel janji kalah aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jayeng Sekti keparanggul mungguing ayuda bawatnya bentar kebabaknya mungguing
Balogo wah kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene Rajamak kaya nduk diceplok. Tru. Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incem. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Mun nek kalah, Wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisrui pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong ngantarne anake Semar malah. Wis tenang ora usah pedhi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ra jamak-jamak. Saking dene kowe kok Gong. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo, dasar Waranyata. Putra Njodipati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Ah Putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu Putra Njodipati. Lho. Iki molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati. Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Aku Putra Madukara. Wah nek anak Madukara ki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora? Ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti Ora, Deng, aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar keponakan. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entek. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki saka meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane ming wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani, rampung ngono rasa dadak ngetes 100 balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mundak kedupak aku. Oh ya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, Sing tak wedeni apamu?
Ora minggat suarep aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gatheng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surasiksa. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kuwi? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum, lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surasiksa. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra jenderal Tani Jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ayo. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama tiba-tiba. Biar kowe. Wes. Bejuan. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, Tru. Ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjutu ronggon ya Niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buahe Durna jenenge Sumbang Surasiksa. Iki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ha ngono. Serang. Yo. Yo.
Edan. Mati kowe. Wah. Mati cadang. Oh. Wah, cadang pemilihan. Sapa irung kaya sosis Petruk kantong bolong anake Semar. Wah, ayo bapakmu boyong nang Ngastina ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah, mati kowe. Oh, iya. Oh. Kakak apa kaya? Kakak cakap apa sila tu? Kata apa kecil kakak mana tu? Betul. Non. Mungsuhmu iki. Lah pripun? Rene. Akadik begila siapa ini apa? Mumet ta. Piye ora? Agak tak banyak lah tu. Sagabak kecil siapa ni? Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iki anake Semar buangan biyen. Rene lho. Agak bagus deh. Ajak kece Pak, ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jakeli. Agak betul di sini. Agak kecewa juga selek kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli rak beres. Ada. Agak aku ada tahu. Agak tu. Agak tu ni. Piye Trak iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Wis nggo dolanan asik ya. Pateni kok aderan duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya agak Maksude agak betul. iso nulis ora? Nulis. Agak deh. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Agak deh. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Duh, nulis karepmu piye? Agak deh. Agak deh kecil Agak Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petruk. Aku. Retukan kesilaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petruk, Kata. Agak dia macam lah kata dia. akate. Aku bener akate. Tulis. Kata begini. Aku Bagong.
Gelem babaga. Heeh. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wadah sawara kata kawaya kata wisya sebari cile bagai. Puyer Patra ora isih kuat aku isih kuat. Kamu ngedek kemana ngedek kamu jadi. Tulis aja buku di mana. oh oke banget Ngerti deh ini agak ada baik ada baik ada kemasih kita akan terjadi kita kita kemasih ngongkong ngono dadi dolanan saake ya kok wah besone apik iki Truk aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat jukuk sok nggo mbleh wedhus ha iya baja putih jarike bathik Truk aja to Gong iki ora malingan ngono lho ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok copot jarike waduh klambine iki iso nggo jaket nek turu Truk ha iya wis lumayan entuk-entukan ben copot nggo cilikke lumayan mereke GT Men ayo wedan mlendis ora diturai apa-apa oh jan bocah-bocahane do wah ketruk banget ne awitene aku mengentuk kuwi kok iki wangune ratune nggawa mbako apa kuwi mutah kuwi oh tak jukuke Patra dilinteng gah kena disumet cepete ra jamak-jamak brongo cangkemmu mesti ayo sapa sing arep ganggu lho Mbah mengisa apa kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong kula ajar Bagong ical wonten satriya kantet ngeyayat bringose nguler geni tumpangi kuping kiwa tengen satriyanipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak oh wange cilik nggih nganggo gelung leres tangane kenceng cilik ning kenceng to nggih kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki lho simbah kok prisa wong tua menang pengalaman aku wis warek mangan gempalaning jagat legine asi ning kahanan Sentyaki nggih kok menawi menika wah kowe nek iso menang karo Sentyaki bumi langit tangkep kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut saben dinane nek ra gelut ki awake meriang Sentyaki menika Sentyaki kuwi domongi kok wis kana mulih kana nggih ketemu anak bojo syukuran lho syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sentyaki bejo kowe ora modar Sentyaki ki paling ora mungsuhe ki tugel boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sentyaki kowe mulih wutuh ki bejo kana ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal nggih tasakuran oh nggih wis tak kendhawuh Sentyaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sentyaki aja gelem dilakokke oh nggih engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh oh nggih wis tak kendhawuh wah mungsuhmu sapa
Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kyaiipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora pati ya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Inggih, Pak. Ana mundur. Inggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, Rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep nggo dolanan. Nggo dolanan ora. Lumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Ya. Sapa iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Gilan. Ger, wonten dawuh, mundur ger. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula elekke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget iki. Sapa, Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca, ya ampun suarane gedene ra jamak-jamak. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, geli aku. Raden! Raden! Jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh, ya ampun wong karang dempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ih. Ya ampun ilang Angslep nang bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun bilang. Sapa? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak, mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Garukaca Kakang Antarja melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Gede banget ya. Aku pasti terpuaskan. Sopo Mas? Sopo? Iki sapa omong kok mencap-mencep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora blas buwilak kecek dasmu. Wah,
Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe? Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo. Ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu, Gong, ora ngelek-elek ora. Ih. Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngopo iki jenggote coba ngopo iki. Ya men ndingu kok ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah ndasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Srek. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kukut jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbulke. Aku terus melayu sifat kuping ndak lakonan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jamrata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat e runge. Ayo, arti apa iki? Wah, kurat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marahi maksiat ngene iki. Sukini. Mbuh. Kok sajake kagel. Mbuh. Ala saturan. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula semangga.